Iya, lawan itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bolo DK, dimanapun kalian berada. Kali ini merapat kembali ke Pasaran Kliwon, Dongko, Trenggalek, Jawa Timur, 19 Desember 2025. Untuk updatean pagi kali ini, coba kita langkahkan di kelas bibit calon pejantan atau bakalan. Deretan bagian depan saya ini, boloku. Bakalan-bakalan calon pejantan. Mbah. Iya, apa dah? Beto pinten, Mbah? Iki aku nggo sitok iki. Ngantos pinten ngeten iki? Iki jaluk nek payu 12. Lanang nopo? Lanang. Jantan. Iya. 12, boloku, 1.200. 1.200, 12. 1.200.000. Sejuta lek biyen gede nih 1.200.000 ya. Nggih. Beto setunggal nopo kathah? Tunggal. Ya, setunggal niki. Nomere wonten? Nomornya dia ada. Nggih, matur suwun, Pak. Bener-bener ndang wae ya. Nggih, mugi-mugi ndang pajeng. Ini arahan jantan koelan-koelan di deretan. Oh, nggih. Nggih, siap. Coba kita keliling-keliling ke bibit-bibit ini. Ayo. Beto pinten? Pintenan ngoten niku? 12, lanang. Wedok. Ini boloku 1.200.000 juga, betina. Beliaunya 12 di 1.200.000. Nomornya wonten? Mboten enten. Oh nggih, matur suwun kalau ngoten. Kita arahkan, ini ada bakalan juga. Jantan-jantan kepala abangan ready di bagian sebelah sini dengan terpantau ruame dan boloku di deretan bibit-bibit. Di kelasan bibitan-bibitan ini coba kita dekatkan. Jantan-jantan. Bingung. Doro semono lho, Mas, lagi 800 piye iki? Kepala. Lah iya, nyane 800. Wolungane 800. Lanangane 800-an. Lah nyuwune pinten ngoten niku? Nyuwune 11. Sing niki apa sini kok? Niki lho, Mas. Oh, alah sing lemu niku to. Oh nggih, lemu niku lho. 11, Calon boloku. babon, Mas, niki, Oke. calon babon Calon ngeten nggih. babon. 11-an, boloku. 1 juta Sejadah Pak Marji Sumber Bening. Niki. Nggih. Nggih. Oke, siap. Niki pinten? Pak Jo mboten. Nek niki Mbak Jo mboten. Nek niki 600-an 50. Berarti pinten? 13. 13 loro iki, Mas, setelan. Oke, 13 dua ekor. Dua ekor, 650, boloku. 13. 650.000. Nggih, matur suwun, Pak nggih. Nggih. Coba kita dekatkan ke bagian sebelah sana. Di bibit-bibit. Di deretane perbibitan bahan-bahan jos. Pinten, Pak D, ngoten niku? Nggih. 750. Iya, kayak sing iki 1000. Oh, lanang wedok niku. Wedok. Wedok kabeh. Wedok kabeh 750 boloku. Iki. Sing 1 juta cuma satu ekor yang kepala abang iki sing lumayan srit, boloku. Kita spillkan lagi ke bagian bawah dengan pantauan di bawah yo rame kelas bibit-bibit. Pinten? Kita dekatkan ke arah sebelah sini, boloku. 1050 bibit-bibit rame, boloku, iki di kelas bibitan-bibitan. Cemple-cemple. Pinten, Pak? Iki 12. 600-an berarti. 600-an tawar. Oke, 1 juta, nggih, 1.200.000 dua ekor. Enten nomornya. Beton iki napa kathah? Gowo papat. Kalih pundi? Ngantos pinten niku? 11 loro. 11 loro berarti per ekornya pinten? 50. 50. 50, boloku. 550-an di bagian depan saya itu. Yang ini 600-an atau 1.200.000 untuk dua ekor. Deretan bibit-bibit, harga-harga sangat terjangkau. Kita spillkan lagi. Oke, Pak D. 800-an 50, boloku. 850 terpantau di bagian depan saya. Bibit terutama kali ini. Mas, bibit-bibit harga terjangkau. Coba kita arahkan lagi aja. Ini jantan bakalan kemacet. Bakalan. Pinten masih? Ini, Mas. Niku Iki to pitungan. 700. Lanang. Wedok. Nomornya ada atau gimana? Isih ndelik. Nggo piro, Mas, iki mau? Sitok iki. 700. Isih kalung ngulune tok. Gogrok. Kalau ngulu dek, makasih, Mas. Kita keliling-keliling ke bagian sebelah sini. Sing cenang-ceneng ndi ngono. Oh iya, kan. Bibit. Bahan-bahan masuk iki, boloku. Lan. Cilik iki, Pak Lan. Jantan iki. Jantan-jantan. Nah, kalau nek pemacek iki, boloku, 1 jutaan. Pinten, Pak, ngeten iki? Iki 3000, Mas, loro. 15-an. Nggih. Poelan. Dereng. Dereng. Bibitan. Bibit. Lho, boloku, tak spillne bakalan calon pejantan di kepala merah sama kepala hitaman rambon. Ini TB mendekati 70-an, harganya cukup terjangkau. Satu ekornya 1.500.000, dua ekor 3.000 ini. Speknya seperti ini. Yuk, kita lanjutkan lagi. Ke sebelah sini ada lagi terpantau satu bakalan masuk mening. Ya potongane lho, Pak. Ya potongane wedhus. Pak, pinten ngoten iki? 2353. Pinten? 2353. 750 apa 1750? 21 50. 21. 23. 2353 berarti per ekornya pinten iki? 700-an. Oh, 700-an, boloku. Ini tak spillne dari arah bagian sebelah sana. Regane 700-an. Unjul. 2150 oleh setahun. Speknya dari bibit betina-betina, boloku. Ada yang kelas telon juga dengan speknya seperti ada di bagian depan. Ya, ada lagi calon-calon pebat jantan, boloku. Gantengnya calon gabak bagian depan saya. Iya, bolo, lagi-lagi ada spek masuk 18.800 oleh spek sing koyo bagian depan saya itu. Coba kita dekat. Pinten, Mbah, wonten iki? Kalau ini kan didol 1.000 ora payu. Lanang. Lanang-lanang napa? Oh, lanang lah, lanang kabeh. Kita arahkan lagi. Ini deretan 15-an, 18 loro boloku ready. Deretan kowelan. Ini di kelas kowelan tanggung-tanggung. Pak E. Beto pinten? Dua piro to iki? Lanang-lanang. Ngantos pinten sing pundi geni jenengan iki? 22,5. 22,5 kalih pundi malih niki? Kalih niki to. Pinten nek seniki? 18,5. 18,5. Sing alit 17,5. 17,5. Poelan apa? Oh, lek sini ku poelan. Oke. Ini boloku. Poelan harganya 2.200.000. Ini juga harganya sekian. Ini enom. Ini kowelan kecil kowelan. Ini masih muda di kelasnya jantan-jantan. Coba kita keliling-keliling ke arah bagian sebelah sini. Posisi proses perbaikan tanduk-tanduk. Sing sebagai jumbo-jumbo jantan terpantau di bagian depan saya iku boloku kae. Sing bandutane sudah terarahkan. Sing ngagem kene sinten wane wong? Buka, Mbak. Lemu gede. Boloku. Gabak tok. Lah orang kok. Coba kita dekatkan ke bagian betina binat dulu. Nanti kita arahkan ke jantan. Speknya masuk yang baru datang di arah bagian sebelah sana. Lemon boloku. Ini untuk iwakan terpantau di bagian depan saya ini. Ini urutannya betina-betina kelas iwakan. Yo sardi. Kosong. Babon, babon. Ada wong papat, Mas. Pinten Pak D ngeten iki? Itu lah 50, Mas. 1.750. Nggih. Lemu konan. Nggih. Lemunan. 1.750.000. Iwakan pedaging majer. Nggih. Pundi Pak D? 23,50. Oh, 23,5. Apa daging? Daging. Majer balaku. Gemukan iki. 23,50 2.350. Selikur. Selikur ini di bagian belakang saya. Lo tak sepil ya. Ki 2.100.000. Yang ini 21. Wih, yuh, misal-misal kayak. Ini 23-an, 2.300. 23 digawane perawan sitok. Bonusnya perawan wedhus perawan siji. Kalau jare ini boloku. Nggih. Iki kan isih doro posisine. Ya mener beliau. Iya. Kita arahkan lagi ke bagian sebelah sini di deretannya kelas betina-betina yang tentunya juga bahan-bahan mening. Pinten Pak D? Iki sak 13,5. Waalaikumsalam. Niki lho Pak, enten uler. Montroke uler. 23,5 boloku. Bahan-bahan sing mening kita spill ini betina-betina. Pak. Pinten? Ngeten iki. 2000. 2 jutaan. Suwe ra galek. Nggih, dangu. 2 jutaan boloku. Per ekornya. Alhamdulillah sing penting aman. Aman. Per ekornya 2.000-an. Ini ada dua berarti 4.000 kurang. Untuk harganya bisa dinegokan tadi betina-betina. Kita keliling ke bagian sebelah sini. Daging sing arep mbeleh ya ready lagi. Rame pantauan pagi kali ini boloku. Di pintu masuk, palang masuk masih banyak yang datang. Ini deretannya betina-betina, ukuran bibit maupun di kelas babon, kelas lemu boloku. Kelas gemuk ini 15-an, 1.500.000-an ini. Ganteng mening. Aduh, Lanang ya ora yo penak. Karti. Bahayane. Rabot lah iki. Semenyok kan kurang 1000. 1000 ya. Arep meres mau. Oh ya payu ae. Omane Pak golek keliling-keliling ke arah bagian sebelah sini. Us jan lanang-lanang keluar rokeh bolo-bolo. Ini jantan-jantan keluarnya cukup banyak. Jaluk aku. Yuk kita keliling-keliling ke bagian sebelah sini ini. Ada bakalan jantan ini. Bakalannya sampai pinten? Nggih. 12,5 iki. 12,5. Lanang nggih. Lanang. Lek sing babone 12. 12. Larang sing lanang sithik. 12,5 sama 12 boloku ini. 12-an jantan bakalan yang muncul 50 atau 1.250.000 ini di babon. Deretannya ini speknya masuk boloku. Spek istimewa. Mas. Panggah ya. Nggih. Wedhus koyo ngene ora antek 2000. Kita spill ke bagian sebelah sini. Pinten Pak De ngeten iki? 12,5. Wedok. Koyo ngene ora antek 2000 iki. 12,5 boloku 1.250. Di 1.250.000. Belian. Nggak sampai 2 jutaan belian boloku. Kur belian nggak sampai 2.000. Pinten Pak De? 13. Oh, 1.300 boloku. 1.300.000 di 13-an. Yuk kita arahkan lagi ke sebelah bagian sebelah sini. Mbah, pinten? Nonton niku. Iki kadol 13. 13.300. Enggak sampai 2000. Ndak sampai 2 yuto. Iku lho, 13-an. Nih, 1.300.000 rupiah dengan pantauan pagi kali ini seperti ini. Penawaran udah 1.100.000 boloku. Itu masalah penawaran dari sebelah ini. Kita keliling-keliling lagi ke deretan sebelah sini. Ini masih pusat betina-betina dari ukur yang tentunya gemuk-gemuk. 900-an juga ada. Nggih, Berbabon-babon. Pinten Pak De wonten niku? Iki Kan 15, Nggih. iki 16. Kayak iki saya payu 17,5. Nggih, bolo. Harga bantingan, Harga bantingan. harga bantingan 3. Harga bantingan 3. 3 pinten lek 3? 3 3 sing matusan ya 4,5. 3 4,5. Iki lho, bolo, harga bantingan iki. Harga banting ngono lho, ora harga. Harga banting, harga ekonomis. Harga terjangkau maksudnya harga banting itu, harga miring. Bagus. Bagus-bagus, mening-mening, boloku. Kita pantaukan lagi. Sing mening-mening. Ayo. Ayu-ayu. Yang 3000 loro. Modalnya 13, modalnya 1.300.000. Kita keliling sini. Ini 23,5, tawa-tawa, boloku, 2.300.000-an. Iki gilik, Mas. Gilik. Ini iki arep. Gilik, boloku, seperti gilik lemu. 3000 loro, 15-an mau. Kayak kita dekati ke arah bagian depan itu, boloku. Sing golek rewok-rewok ya ning kene iki. Oh, jantannya udah mulai keluar, jantan buat kurbanan. Nanti kedokan. Coba kita keliling-keliling lagi. Wah, Ngene iki lho, Mas. Gabak sakmene iki nyanyane 22. Lah, nyuwune pinten, Pak De? Iki 24 akhirnya. Tasik kurang bathi napa rugi? Kurang berarti sik tambah. Kurang tambel. Nggih. Iki boloku. 22. Kowelan kok ngene. Kowelan mening, boloku. Deretane kelas jantan. Jantan buat kowelan. Regane 24. Njaluk stitawa 22. Kowelan kowelan. Coba kita arah ke bagian sebelah sini. Siapa tahu ada spek masuk-masuk boloku. Babon kuru, babon kuru. Kita kembali lagi ke bakalan. Cemple-cemple. Ya, bejantan maupun cemple jantan kecil. Seperti yang di bagian depan saya. Di bagian depan saya ada jantan-jantan juga. Yes. Geger. Awor iku brek, awor iki brek jere boloku. Diganti mriku mawon. Pinten manten niku? Bandingan. Pinten? Kenyang 15. Nyuwune 16,5. 16,5 poelan to. Poel. Poel. 16,5 boloku. 1650. Nomere wonten, Pak De? Mboten. Walah nggih, matur suwun. Itu tadi nomornya belum ada dan harganya cukup terjangkau di bawah 2 jutaan saja. Deretan koelan yang menengah dari TB 80-an di bagian depan saya harganya juga kebanyakan di bawah 3.000. Semuanya di bawah 3.000, di atasnya 2,5. Gitu. Untuk kelas-kelasnya deretannya bagian depan saya. Kali ini terpantau oke sing gowo boloku. Banyak yang cari. 16-an 2 ekor. Ini 1.600.000 2 ekor boloku. Di bagian depan saya ini kita dekatkan dari arah bagian sebelah sini. Nih, dengan suasana terbaru nih. Ya nek bakalan. Nih, pinten ngoten niku? 1000. Setunggale. Lanang wedok. Oh, lanang wedok loro 1000. Lek sini iki 14-an. Nomere wonten? Mboten enten. Iki boloku 14-an 1.400.000, yang ini 1 juta 2 ekor, berarti 500-an ribu boloku. Kelasnya bibit-bibit. Bibit sepasang jantan betina. Pas donge. Pas donge jar boloku. Iki 1500 iki jare kanca-kanca enek sing buwati pas donge. Iki 15-an saja mintanya. 1.500.000-an saja. Apa golek ibune gen batin. Payu didol nek boloku. 450 boloku 450 450.000. 450 boloku. Cemple 450. Terpantau dari bagian pojok bawah. Untuk pengunjungnya wes mulai merapat boloku dari arah bagian bawah pojok bawah. Pinten niku, Pak D? Nggih. Niki yen Iki jenengan. nek kemeng kae. Oh, alah. Kalau kinten nggih jenengan. Dudu boloku. Warga sing tak liput wau tadi pagi. Seperti ini boloku. Bagian sebelah sini. Oke boloku, kali ini saya akhiri di sini untuk updatean terbarunya. Semoga bermanfaat. Sekilas, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.